Madang bae, madange lah bubung. Ya bunga ngapa sih mung kayak di pakiri kak kayak bae. Ya anane bae kayak gua nang gunung ya madange ya karo bung. Ini ngajak kebangetan dia bung ya. Bung lonjoran anak. Ki sing diguntingi ya. Ki di parut ya anak. Lah gitu kan tekan aja kan jangan keluban. Ini kebangetan banget ujarku wa pangan-panganan bung bae. Ini sing sabar ya. Mong kowe kesalahane koyo kepiben maning. Dumen yang royal bae. Ya iya mulane. Mulane dadi wong aja royal bae. Ya panganan ora apa-apa. Dadine uripe kepenak. Ya kepenak mbah. Ora sengsara kaya giye nang isor pring. Iki kok mangane gak ndo mae apa kok piwe. Mangane. Ya mong mangane nah bali lah. Bali lah. Bali lah. Ya kaya gue koyo. Nung ya mangane ya abong. Abang bung bae ki sing ndondok anak. Ki sing di nu anak, sing di paru dana, ka sing urip ya anak. Iya, iya. Apa-apa bung bae. Mangane ki. Ya mbah mbah sama.